Kathah maneka warni jenis komoditi olah tetanen ingkang saged dipun budidaya wonten ing pasabinan. Sedaya wau gumantung kalian kerentekipun kadang tani lan kawontenan sakiwa tengenipun lahan. Kejawi dipun tanemi pantun, lahan pasabinan ugi saged dipun upangetaken kangge nanem maneka warni jenis tanaman woh-wohan. Kados ingkang dipun tindakaken dening saweneh kadang tani ing lalatan kasihan Bantul ingkang nanem tanaman woh pisang ing lahan pasabinanipun. Sanadyan ing sakiwa tengenipun kathah ingkang nanem pantun, ananging piyambakipun tetep nindakaken budidaya tanaman pisang amargi pangrimatanipun ingkang gampil lan panyunan pisang ingkang inggil. Lahan pasabinan ingkang wonten ing laladan menika dipun ginakaken kangge nindakaken budidaya tanaman pisang maneka warni jenis. Kados ingkang kawuningan, pilih tanaman pisang mujudaken setunggaling tanaman woh ingkang kathah mupangatipun, meh sedaya peranganipun sagedipun mupangataken wiwit saking tebok ron lan temtu pisangipun. Awet saking menika piyambakipun milih nanam maneka warni jenis pisang wiwit saking pisang kepok, rojo, ambon lan sakpiturutipun. Menawi asilipun sae lan kathah, woh pisang menika sagedipun sate minangka kangge nambah wulu wetu menapa dene dipun dahar piyambak kangge nyekapi kabetahan vitamin ing saben dintenipun. Kepara pisang menika mujudaken setunggaling woh ingkang kathah dipun patosi dening bakul nyamian amargi sagedipun olah dados maneka warni nyamian ingkang raosipun ejo. Mboten wonten pangrimatan ingkang mirunggan ing salebeting budidaya pisang menika kejawi njagi supados kawontenan sitinipun resik saking gulma supados asiling panen pisang saged sae. Mekaten Hendri lan Abdul Rahim Asung Palapuran.